gini gelar panjenengan Mas Omeng ingkang wonten Malaysia Mas siang Mas Omeng mugi mesan kados matur nuwun manis jeng kawuri ratin Mas Jinggo sakupa omong gones sakso oleh Nimas Jinggo sak empama sayo setia
Germo. Ngono kene yo. Lho ngono lho. Ngono lho Pak Marjuki. Loro. Bojo loro, mergo suwe bojo loro iki. Wengis bojo loro. Wengis bojo loro. Heeh. Nah tapi sing tombok ngenjel apa to kok? Lah kok jek mempengi bocahe? Bojo ceker. Heeh. Kangen bojo loro. Kangen bojo loro. Jebule yo tenanan kangen bojo. Tenang. Tenang nekan bojone lek. Merdeka bojo loro. Merdeka. Bojone loro. Yo. Buat Pak Rena juga Pak Nindi yang ada di Kampak Modo. Nggih, salmipun Bapak Kepala Desa nggih Bapak Nindi. Ya, wonten Ambong gede berangkat. Ayo Pin.
saben petuk sliramu batin iki kanane mong tansah remu rasa tresna kang tandem sarwa mikir ati tan bisa senjep kaya ora bisa mencati saben pancinganane mong nggodha ati nanging aku wedi bloko pungkasan neta mahan lara tresna nadya yen katulung nanging taket sajroning atiku nggonku nandhang tresna iki wis kira darat sader miklapai so liler-liler oh sawah sapeng andut aten Dik hatiku wis kapelo tobat kudu tak tangis ya ngene iki sehingga pengen rasaku lamun bisa cacak
janjine karo apa iki? Gulu pedot rumiyin apa? Gulu pedot. Gulu pedot lali janjine. Li janjine asik. Lali janjine gulu pedot. Mas Omek. Iki wonten Malaysia. Ayo Mas Omek. Iki lho, telupak ngene babon tok iki. Besok sekarang happy ayo. Timbang bangku yo alum level. Dino minggu sing tak tunggu. Yo Cik. Kowe ngajak Apa kuwi? ning Tawang Mangu. Sapa wong sing ora gelondong nindom wis kadung dandandong selirane kok goceng wong liya aku no sambung gede Dik delok kok kono Pak Dalang kecepet lawang. Ning Anjuk kono lho. Terang-terang. Jimate Pak Dalang kecepet walang. Cepet lawang. Asik bojone priya semangat temen e. Paling mabuk dikeki wae karo priya.
upama aku rawati dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala upama aku ra duwe tresno aku iki cinta padamu aku lila kowe karo rondo liya masa nanging tresno sing tak jaga kok kebangetan Kang Mas kowe milih rawan liya apa kowe ora eling nalika semana susah senang bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling mbok yo kowe kowe nak tenang ngene janjimu ra ono wanita liyane atuh Dik nyatane aku semangat mbok tinggalake Dik reh Dik Gusti kuatno hatiku Gusti kuatno hatiku kurang apa aku iki dadi wanita kurang apa aku iki gone tresno kurang Dik ning nyatane apa kuwi sliramu nglarani ati tato Ayo, Dik, joget, Dik. iso ditamani mripate iki ora bisa tak kadepke rene Dik merek rene lho joget rene sliramu melok besok ini jejer demek antung tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyandek wanita liya wis milih tresno aku apa dheweke wis milih Dik iya Mas dadi bojoku apa bojone dadi bojone Mas ya wis bola balik mong gawe gelane rasa tresno Dik Iya, Mas. Seliramu lah kok digondol gremeng atuh Dik ayo Wis milih bojone priya iya Dik bojomu apa bojoku dadi bojone priya Dik semangat to wis milih iya Dik
tumandang do suka kakung putri manunggal dadi sawiji ayo padha gawe panglipur sing beksa kuya prokon nari luhur ing budaya sadika rawitan Numaraga laras ingkang nami dipun sesepuhi Bapak Ratno pribadi mugi budaya ingkang tetap lestari ginawangi rayu salangi lami halo Mas Jan Minjo tak wadai ember
yen wis ra bisa dipikir becike diikhlaske Yuk. Jari lurik kalian apa?
Kodang kuning. Oh nggih. Yeay. Kelantar kebajuan. Asik. Pak Rena Kambang. Pak Vina Kendung. Mbak Yanti Ceplo Budal. Logok sambung gede. Ya ampun. Aduh deh. Panas mas. Pereh deh. Sesandingan suwe njur tuwa tresnan najan ada panggonane dudu pepalang gonku mikirake apa iki jenenge tresna sak bandina mong krasane dada pikir sumpah ati bingung sedina ra weruh prasasat wis sineng Jare lure tondo montong. aduh mas Tak peni minangka taline tresno. Aduh dek. pereh mas Iya dek. Yen suwe ora ketemu. Ya ampun. Nyawang jare lure wis ilang kangenku. Aduh dek. pereh mas Pereh kok dek. Moga-moga ora lali Apa li? wah susah Ya, tau dilakoni ya, eling ya. Aduh dek. Pereh. cari lurik tanda tresna yen tuh aku lara bisa gawe tambah bisa maning mah wis ora kasat keluyuran goleki sing ati sayang mobeng-mobeng miderenggonku goleki ora krasa esuk angan nganti bengi eman-eman Apa dek? yengan Ini lo dek. Timbangane ra tega. Aduh dek. Kleyang-kleyang tak sawang menclok ning apa jangan tarindik saka kadewan Aduh dek. sarwi ngoceh
kakekane kuwi kene sapa Dik? Kakekane jodoh Piye wek sapa Dik? asing piye yo duwe Piye wek sapa Dik? tak kandhani jodoh Piye wek sapa Dik? tak kandhani yo duwe Iki piye wek sapa Dik? sing piye yo duwe dek jan manapa jura kelingan tak openi ing saiki ana nganti Iya iyo. keturunan sing ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung tak cadangi sego jago yen mandang tak silih capek gunung Oh, hai gunung. Aduh, Dik. syukur bisa Eh, desa dadi raja dene ora ilang padha lara Kita kelatar minum Pak Sihar wonten gedung lele juga menjangan ke. Mas Omek iki wonten Malaysia. Mat penonton live streaming. Bapak Rena Kapak. So Mama Rena. Bapak Nindi. Pak Ibal Kapak. Kita tekan dulu Ben. Pak Vina, Ibu Evina, aduh. Mbak Yanti Cempolo, salam teko kode Cak Priyon. Aduh, Cek. Pak Novi Sukijat Nyasem Lemabang Iban Lamongan. Mat penonton. Aja Dik. timbang aku bisa karo kowe Tobat kudu tak tangis ya. tangismu ana pangkonku Iya. kena tepi wengi sing atimu Kudu tak tangis si tenan ngene iki ya. Ora goro aku. aduh mas Pereh Dik. perang Kawitan Dik. tanpa desa ninggalake aku Pereh Dik. dalam nangka paribasane tresnamu
Dik. Aja nganti Kudu tak tangis ya. Mbok canti. Ora? Tenan ya. Heeh. Wala asana awak iki. Aku pengen Dik Iya, Mas. kumpul dadi siji. Kok nangis temen hatimu Ora Dik, kudu tak tangis tenan saiki. tanpa dosa. Apa kuwi ya? Tega ninggal aku. Lah aku tidak rondo sambung gedhe iki. Kaya meloke maning-maning. Bokonge jembar je. Yes, kowe iki Heeh, tobat. ilang tanpa kenang. Kaelo Mas, Piye, Dik? tawake wis teko. Heeh, tak melok merono ning ngono nek teko. Iya, mapak lungguh Atuh, Dik. madhep karo sila. Biadab dhewe-dhewe. Kudu kok. Iya, tawake Apa wi? diombe barengan wae. Oke. Padha mangan iki tambule. Enak paling. Mancing nyata yen pinuju ngemino awak guyune lakak-lakak anggawe marame sana nanging aja lali karo keluargane. Kaelo, Dik. Iya Mas. Tuake wis teko. Ya ampun. Adik ya mapan lungguh madhep karo sila. Aduh, Mas. Candake diadep dhewe-dhewe. Yen tuake diombe barengan wae. Padha dipangan iki iwak nyambike. Kok lewat nyambik barang. Ya leh Dik, pancen nyoto pinuju ngombe toak guyon ning elak-elak gawe maremeng sana nanging aja lali marang keluargane. Sepek gedhe wak nyambik diteki priyong lho Mas tak goreng. Nambal ban menunggu ditunggu nombok gede. Yeay, buat Bambang Saibo Kabupaten Papua ya. Depi Supari Yudi Dodi Bayu Slengjor. Depi nangis man Saibo wonten Papua menonton live streaming. Jawab Dek. Tapi serabutan mergawe Uripe apa kuwi? sak dalan-dalan Matoe golek pangan ja duit sing halal
bab cek tumpuk tak gugalan kok tumpuk wawan waduh esok tumpuk wawan bengkel waduh tak gugah esok tambal bab tumpuk raja Katresnan loro ati dua. Lan panjenengan Mas Aminuddin sing duwe balong panggang Gresik, Jawa Timur. Mas Aminuddin. Terima kasih matur nuwun Mas Minut. Aku
pateni ning pucuke tresna balung nangka bebasane dik mong katon katon sliramu bae aja lali pawaleko ora tak eling-eling dik oke mata piye kudu tak tangisi lho ning ngene iki tenan ora goro aku kang satya